Wes. Badak bundas. Nan tak lakoni. Piye munggah gunung aku melorot resik pisanan sukses. Sing kedua kok sing tiba kandasku sik. Wah, wis ngrekoso tenan iki. Piye wis? Ndara Werkudara ketok ya wis kentekan akal. Wis ora ngoyak aku nang nganti aku engko ngetok petungul. Kono Ndara Janaka Bagong ije urip sipat jemparing ratas gulumu. Mutar. Piye to iki nasibku iki? Wah, jan. Aduh. Wes monggo aku ndeleke lawuh nang omah. Wis genah dipangan murtiyem. Kae dokoh banget. Oh, tak tukoke ayam goreng kok ngerti ping kari sikil siji. Mangane jan wah luar biasa. Wis entam-entam mandan tenan. Wis tinimbangane urip ketoyong-toyong mati ah. Golek dalane pati aku. Ngelampu. Apa jenenge? Apa to jenenge? Wis luwih becik ngalu. Ngelalu ndeng kok ngalu. Ngelalu wae aku. Golek dalane pati. Dewa dipun wengakaken lawanging kasuwargan Jawata. Kula ingkang abdi Tapon Bagong badhe pados mergi ning Bejah. Kula arep golek dalane pati. Pun boten wonten gunanipun kula urip ning alam padang Dewa. Sampeyan krungu mboten Dewa budhek kabeh. Manggol tenan aku ngarep kae kaya ana sumur. Ah nyemplung sumur kowe. Anggere nyemplung dases iki nang ngisor kena watu padas mati sek wis. Wis men lah. Amane aku mulai dadekke tumbane negara Ngamarta. Tak ikhlasake nyawaku wis men. Bagong! Wah, salah kaitan lah. Wah, lodolot. Wah, cekiter. Nangka bosok dikopiok kari betone. Aduh Bagong lah kok dadi kita nekat kaya ngono ki piye? Nyemplung sumur. Mangka sumur tuwa kaya kene iki. Ngisore mesti ora ana banyune mesti ming padas suri. Waduh kita tekaning pati iki kok nganti kawanguran Sang Hyang Jagat Girinata. Sinenggo Bathara Antarada ora iso menggak marang kekarepane Bagong. Aku nampa duka. Wah, Bagong lah kok dadi nekat kowe. Bagong, kita aja mati, Bagong. Kita aja mati. Bagong, kita aja mati ora dadi keparenge Sang Hyang Jagat Girinata. Sapa ta iki rame banget iki? Lho. Kita ki nyemplung sumur kae isih urip. Aming sadengkol le. Ming keletan bes iki apa? Jebul rung dikedhok. Lah kok kita iso nyemplung, aku njero. Wah, trembelane iki lah Dewa Trondolo. Hus. Gunekke trembelane kok ngunekke Dewa Trondolo. Kita iki aja mati, kita aja mati. Heeh. Mergo lagi golek. Saja sembrana.
Kita ulun jarwani ya. Pancen iki dadi lelakon kita. Oh, mengkaten. Iya. Kita ki titah ing Jawata, mula sing gawe kodrat lakuning titah kuwi ulun. Oh, nggih. Berarti kita kudu manut. Kita sapa? Lho. Ulun lho nyebut kula sinten? Kita. Ulun, ulun. Ah, berarti kula niki kita, sampeyan niku ulun. Ngene ya. Kita ki sebutane kanggo titah. Yen dewa nyebut kowe iki kita. Oh, berarti kita niku bisa kula, bisa sampean. Tegese piye? Nek kula nyebut sampean berarti kita pukulun. Ora, kuwi sing ngucap ki dewa. Lah nggih, lah berarti kita niku saged kula, saged sampean, ulun niku ya iso sampean, iso kula. Ngono kuwi bener nggih. Terus kersane kita Bathara pripun? Ulun mengkari manut. Wah, lah iki mecahke sirah iki. Ampun pukulun. Ampun pukulun. Kula pecahe kapan-kapan. Hus. Malah dipecah. Ngene ya, Bagong. Iki mau ulun ditimbali Sang Hyang Jagat Giri Nata. Yang Sang Jagat Giri Pratika. Nggih, kersane ulun didhawuhi pengkon menggak kekarepan kita nggon kita bakal golek dalaning pati. Ngono? Ya? Nggih. Sidane mboten golek dalaning pati kok kula. Lho. Golek dalan apa? Kula sing kula senengine golek dalan ring road. Aya ora. Dewa tahu aja. Walah turun dulu. Setan tenan kowe ra. Nggih, keparengipun merga iki bakal dadi kamukten kita. Oh. Kita bakal mukti. Iya, kita kuwi. Ha iya. Terus rananipun menapa pukulun? Kita bakal urun paringi ya kuwi wujuding pusaka. Usanganipun wujudipun jenenge apa? Ingkang winastan kalung robyong kencana. Waduh. Kalung robyong kencana. Iya. Wujudnya kaya kene iki. Iki kinan maring jeneng kita. Kalung po genter. Kalung cekuk truna goblok ora. Kula nampun emosi ta, Bu kula. Nek omongan kali kula niku kudune pancen kaya ngaten niku pulun. Nggih, kula tampi terus kula kadhawan punapi. Kita mlaku wong ngidul bener. Oh, nggih, kenapa tekan dalan gedhe? Minggo kita terus nokol petukno mutar kowe. Pukulun nampun emosi. Ngidul niku dalan gedhe, pukulun. Maksudku aja nganti kok tok embakne kaya neng kene. Ngidul terus kae lho. Ngidul lurus. Nggih. Mengko kita bakal ketemu suwijining ratu. Oh, enten wong main, ora. Kenci. Tegese kita bakal ketemu Nalendra. Oh, mekaten. Nalendra ku dijuluki Prabu Kalasreng. Kuwi sing nyidrawara Drupadi. Ah, ratu mau patenana. Terus pusakane kalung robyong kuwi digdaya. Kowe bakal digdaya kliwat ukur limpat ing Saniskara. Bebasan Guru Kencing berdiri. Bebasan tinata mendat jinara menter. Nggih. Ngestaken dawuh nek wis ta pateni sandangane Nalendra mau nggonen agemen terus kowe dadi ratu. Niki omong kosong napa serius? Dewa iki ora tau omong kosong. Mesti nyata. Siap. Sendika. Wah, gleleng iki. Dadi ratu mulih nemoni Murtiyem. Bojoku mesti pangling mase kok saniki sandangane kaya ngono mase. Sampluk cangkeme dies.
Karo bojone kok kaya ngono. Pukulan. Kula nyuwun pamit kula majeng mlaku ngidul mriku. Nek ketemu karo ratu jenenge Prabu sinten? Lah, modal ora. Dicatet mula dicatet aja sembrono. Kala Sreng. Serem apa Sreng? Sreng wujude buta. Patenana sendika ngestaken dawuh. Kula nyuwun pamit Bu Kulun. Titah ki aja nganti disiki dewa. Kualat. Ulun sik sing munggahne kayangan kita mlaku. Sing keri nek kowe ninggal ulun tegese kowe ora ngurmati lan jeneng ulun. Oh nggih. Monggo Bu Kulun kula aturi tindak. Ulun kondur makayangan. Nggih, ngatos-atos Bu Kulun. Salam kagem Bathara Guru nggih. Wus. Kita iki takok salam. Salam kangen. Kula kali Bathara Guru niku suwe ra ketemu. Kula tak ana minggu ra sok mriko. Om dengkul matos. Werna-werna ora. Om wis ulun kondur makayangan nggih. Ngatos-atos Bu Kulun. Gunjang kancing langit kelap-lapaton lir kincanging risang mawe gandrung sapa iki takon karo aku Bu Kulun Bathara Antrada lho Bathara Antrada yudu kaya ngono aku ora mung nyilih jenenge Bagong kowe sapa aku Prabu Kala Sreng sapa Prabu Kala Sreng. Prabu Kala Sreng. Iya, candhak dening aku, Mas. Lho, bareng ngerti jenengku. Lah kok dadi kowe ngadeg malang kerik ning ngarepku. Kowe sing nyolong Dewi Waradrupati, ha? Saka kedaton Ngamarta nganti meh ngembet nyawane Bagong. Mula kowe utang nyawa karo Bagong. Lho, apa kowe wani karo aku jaluk Waradrupati? Ayo tugelen jangganing Prabu Kala Sreng. Tebak jajamu sirna Markalayu. Ampuh tenane asem. Bathara Antrada ya ora ngapusi. Wantem dadane diek langsung klekar. Monggo semono gedene. Wah, sayang Petruk ora weruh. Ora ana seksi. Bareng ya ora ana sing tak umuki. Wah, rugi iki. Kudune gareng Petruk weruh men do gila karo aku terus gleleng nang kampung. Trek rene, malah tak gajon ndasmu. Terus mara, gila karo aku. Wah, ya wis ra apa-apa. Tanggone sandangane buta iki. Negara Girikadasar ratune wis tekaning pati. Ndara Waradrupati mapane Ndara Girikadasar. Nganggo sandangan buta jujuk Girikadasar. Dewi Waradrupati tak gawane kondur ning negara Ngamarta legane ngati. Jagat Dewa Bathara ya jagat Pangestungkara. Iki
sing nganggo sandanganing Prabu Kalasereng. Mula aku kudu tekan negara Girikadasar. Tak umumke nang setiap pos ronde. Nang pojok-pojok desa. Raja baru, raja bolang-baling. Raja bolang-baling sekaten. Iki jejuluk Prabu Kalasereng. Ya jejuluk Prabu Patokol Baworsari. Ingat, jangan kuwalik. Prabu Patokol. Aja nganti salah sebut Prabu Patokol Baworsari. Wong Girikadasar iki Ratu Anyar legane atiku. Menika sinten takon karo aku? Ratu Anyar negara Girikadasar Prabu Kalasereng. Ya Prabu Patokol Baworsari. Prabu Patokol. Kenapa tertawa? Jeneng kok werna-werna. Ora jeneng werna-werna. Para Drupadi kok ngerti karo aku? Ngerti merga kondangmu. Merga kondangmu luar biasa. Cantiknya luar biasa. Basa Betawi. Iya. Memang betul. Lajeng kersanipun Prabu Kalasereng sirna mergalayu mulaku ingkang kudu garwa karo sampeyan. Kowe gelem ora tak pe bojo? Estu napa pripun? Serius? Nek tenanan yo arep piye meneh wong kene wis suwe ora ana sing tak suwitani yo kepeksane yo arep wujudane kaya ngono. Ya wis lah ora apa-apa. Ya wis lah. Ya wis lah ora apa-apa. Asli lahir batin, lahir batin. Wara Drupadi, cintaku, sayangku. Rembulan. Jangan senenge ra jama-jama aku. Iki kok negara kok tanpa ana nayakane iki piye iki? Wah, ketekan Torres. Nomor pasang kalimat tapi terpilih dapat. Kula ingkang abdi Nayaka ing Girikadasar. Waduh, glereng tenan iki. Brengose kaya ngene. Sopo kowe? Kula pun Lasirun. Lho. Tukang ngulur kabel. Iya, kasinggihan mekaten. Ora apa-apa, saentuke Nayaka. Iya, wonten menapa sinuwun? Aku pengen dhawuh karo Dewara Drupadi. Iki. Ning aku kepengin wayuh putri loro. Lho, putri kalih. Kowe swana ning negara Ngamarta lamaran Dewi Werkudara karo Dewi Janaka.
Nuwun sewu. Dewi Werkudara Dewi Janaka. Kok naminipun jaler? Rasa cerewet to. Kowe manut ora kok tugel kula mah. Oh nggih, sendika ngestaken dawuh. Budal saiki sendika. Waradropati sayangku cintaku Wonten dawuh manjing ning klikep anu apa jenenge iki bahasane kalpataru apa kalpika kalpika tak boyong nang negara Ngamarta methuk calon garwaku ya marumu ingkang pewangi Raden anu Dewi Werkudara lan Dewi Janaka. Sagora? Saged. Ayo budal berdua karo aku. Nganti cumengklungen nggone ngrantu kalawan rawing Siadi ana ing negara Ngamarta Yayi Prabu. Yo, Kabare piye? wah Durna bapakku paring dawuh. Mbayuku Waradropati bakal timbul ning negara Ngamarta. Terus waton Ngamarta eneng tumbal. tumbale sapa? Tumbali wujud menungso. Lho, wujud menungso. Yo, Sapa sing kudu dadi tumbal? wah Bagong Kresna kakangku. Lho. Kosek to kosek. Aja nganti kesusu Werkudara petungen gelar lan digulung. Mengko mundhak keseluruh dalan sing kleru. Sing ngendika kaya ngono mau sapa? Durna. Werkudara percaya. Wah, ora percaya sebab apa? Dasarmu apa kok percaya? Biyen nalika aku golek banyu suci Perwitasari, kabeh do nangisi arwaku nggo budal marang segara. Padha ndakwa yen to aku bakal tekaning pati ning nyatane piye. Durna bapakku wong sing nyata gunemane ora tau blindra-blindri kaya banyu tumumpang godhong sentre. Ya, yen pancen kaya mengkono, Siadi wis percaya karo wong atuamu sing aran Durna mau. Ya, terus sabanjure piye? aku tekan Karang Kadempel. Nembung karo Semar. Wah, Bagong urung tak boyong melayu tak oyak munggah gunung. Ndak sawanska kadohan Bagong tiba ning jurang keplorot sirahe dhisik. Mbok menawa wis tekaning pati. Kowe lah dalah. Jagat wis saning Ubathara wayah Bathara jagat. Tara, Nggih. ana ing alam padhang kuwi ana tetembungan hukum karma. Sing jeneng hukum sing ora iso diwakilake kuwi mung hukum karma. Sapa sing tumindak ala, tumindak ora becik karo wong sing tanpa dosa, mesti bakal entuk piwales ingkang sakmurwat. Kuwi wis dadi hukuming Sang Hyang Jagat Grinata, ya wis dadi hukuming sing maha kuwasa. Mula yen kowe nganti gendhak sikara karo Bagong, mongko Bagong ora luput
nek ora suwe meneh kowe wirang merga saka pokal gawemu aja sambat kakangmu lho. Ya, ya. Iki sapa? Kula pun Adipati hasil. Saka ngendi? Kula saking negari Giri Kadasar. Diwoji. Iya. Wigatine apa? Kula dipun utus Prabu Kala Sereng nggih Prabu Patokol Baworsari. Sesembahan kula enggal ngebun-ebun enjang Jejawah sonten. Mriki kula badhe nglamar ingkang nami Dewi Werkudara lan Dewi Janaka badhe wenengku garwa dening pepundhen kula Prabu Patokol Baworsari. Wah. Setan alas. Wong lanang diwadonke kapok ora? Ndara dasih ucapipun Kakang wis kono mangsa Baranga. Rasakno dhewe lan rampung ana dhewe. Menapa wonten putri ingkang nami Dewi Janaka lan Dewi Werkudara menawi kepareng badhe kula suwun badhe kula pisungsungaken ratu Gusti kula Prabu Patokol Baworsari. Ndasmu ana ratu Tlatah Sabrang madunke Janaka nggugu karepe Dewi Candhak sirahmu jegluke nang lemah ajur kumur-kumurku wandamu ora iso dikukup. Ayo ratu Gustimu tekan kene tak longgo parung waduke ora mudhar aja tundang Janaka parak. Weh adalah matek kowe Ron buatange nang pinggir dalan men wis ben mati wae lah wong-wong Ngamarta padha runtik atine kagol atine Dewi Janaka Dewi Werkudara ayo ladenanipun Kakang Prabu Patokol Baworsari. Sawe takon karo aku Raden Janaka. Aduh sayangku cintaku edan ora kanyono-nyono jebul Dewi Janaka persasat widadaringe Jawanta. Aku wis ora kuat ngampah hardaning karepsen. Cium cium cium. Ora nggih tak dupak raimu dupan. Dupan mbok menawa ki tandha tresnamu karo aku. Hei! Oh ha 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 ha. Dambunge kok ora lho. Aku ki sayang karo kowe. Meneng ta?
Angel temenanan. Setan ndas apa kowe Dasmu. tidak ora apa-apa malah aku sing rumah Gene Lursi jalma tan kena kene ro. Wong digdaya aja gleleng. Isi ana sing luwih digdaya. Aku Prabu Patokol Bawasari. Wis apa? Werkudara. Aduh, maaf sayang. Nah aku kasar karo kowe. Aku ora ndiriat kasar karo kamu, mergo aku sayang karo kowe. Wah, gilane. Sikil barang diambung aku gila merinding kabeh. Aku yang merinding. Berarti kita dua sudah saling merinding berarti. Edan apa? Mulai ora Kowe dadi bojoku. bojomu cengelmu iki. Ngopo kok kaya wong gila? Kula sampun pinanggihkan Prabu Patokol Bawursari sing utusan kon nglamar Dewi Janaka, sing nglamar pun kula pecah sirahe. Ayo adikku cah bagus sing digdaya dhewe ya ming Janaka. Nggih. Lah terus Prabu Patokol Bawursari dugi kula di kudang-kudang dicandak awak kula arep diambung. Lho, lah mbok yo gelem. Hus. Njenengan menika lanang karo lanang kok. Kowe Patokol Bawursari iki arep ngambung kowe. Inggih. Kula antem mboten dirasake, kula napak-napake mboten dirasake. Piye? Saiki piye? Nadyan kowe ora tumindak, sing tumindak Werkudara, ning padha karo kowe ora mangan nangkane ning gabul pulutik. Yen ana lakon kaya ngene iki piye? Yen nganti dingerteni dening para kawula, Janaka kok dilamar, lah padha karo kowe iki rak diwedokke to. Sin. Wah, gilane. Sapa sing gilane? Prabu Patokol Bawursari. Kresna kanggo aku tulungi. Nadyan aku sing maju aku kalah. Wis to. Percaya aku kalah. Sapa sing iso ngalahke Prabu Patokol Bawursari? Semar Gareng Petruk golek ana sing iso ngalahke. Neng kowe kudu njaluk ngapura karo Semar, mergo kowe natoni atine Semar. Kowe mentolo karo anake Semar. Yo, aku njaluk ngapura Dipol. Suram Triwangkara kingking lir manguswa kang layon pesone dicolke to Pak dengan kang memanise wadananira layu Pak iki taline dicolke iki Pak kumeko jamratnya maratani wis to Pak kelangan Bagong kok ora suduk salira arep gantung lho Pak Bagong ora ana sing nglipur karo aku dole
ana bapakmu melu ora ana aku ora iso pisah karo Bagong. Semar, aku njaluk ngapura. Wah, Semar, aku njaluk ngapura Dipol. Perkara sing wis kebacut niku ora bakal iso dibaleni. Nggih mpun, anane kula nggih ngapura. Ning wit dina iki pun kula sumpahke Semar ajeng golek bendara liya. Ora ana gunane kula labuh karo sampeyan nek sampeyan mentala kali anak kula. Semar, aku saguh goleki Bagong sak ketemune. Bagong durung tekaning mati, mergo aku durung mateni Bagong. Ning pancen mau tiba ning jurang tak golekane, tak jegurane jurange. Tak gawa bali ning arepamu Bagong kudu slamet ning aku njaluk. Njaluk napa? Ana ratu jenenge Patokol Baworsari. Jarene Kresna sing iso mateni ming nala garing karo Petruk. Petruk garing aku tulungono. Mengko aku sing goleki Bagong. Nek ngapusi titelana sampeyan. Kok topenge kaya nduwer ya. Iki ratu kok nganggo topeng apa tenanan iki? Iki rai tenan kok ya. Kok dapure kaya Bagong. Sapa iki? Kere-kere. Aku ki piyayi. Kok men ditemok karo batur-batur kaya ngene. Nek suarane nduwer iki. Ora iso diapusi nek suarane nduwer. Lah iya kaya entuk sandangan apik banget kaya ngono kuwi. Waduh kerise. Waduh. Keris kok dedere kaya ngene iki. Saka ndas kewan ketoke terus. Ora ana matane ming cangkem tok. Ayo. Ya wis. Ayo ratu kaya sepatune siji, selope siji iki piye? Kowe rasah do cerewet. Ayo mikir. Dewi Janaka, Dewi Werkudara dadi garwaku. Langkauna batange lo garing. Piye? Wong kok terweluene kok sumbar. Kowe wani karo. Aku wong Digdaya Sekti Kalintang jayaning perang. Nek meng kowe ora gelem mundur meneke Dewi Janaka, Dewi Werkudara. Njaluk mati cara piye? Yung. Woi. Rasra. Sumene wae aja sesek-sesek. Tak sesek wis ra gelem cecok nek do kesel kabeh iki. Noyah nayuh Baskara Titi Mangsa. Ical wujuding kilurap nenggih Prabu Patokol Baworsari. Babar dadi wujud kilurap Bagong. Miwah Sang Dewi Waradropati. Aja macam. Ngandel ora. Glelenge ra jamak-jamak. Wis sanggre konangan kere loro iki wis.
Rasida Mukti aku. Lah kowe ngopo e, Gong? Wah, aku doyak. Apa mau? Ndoro Werkudara. Nyemplung jurang. Heeh. Dewa ya iso dapusi ta, Tru? Kok iso tampusi? Aku gayane nyemplung sumur ning jane sumur iki cethek. Oh. Aku nang sumur ki ndekem dewane, "Weh, Bagong, Bagong, aja mati, aja mati." Aku terus metu ngapae ngono. Dewane terus kaget terus aku dinae pusaka kalung robi angkon mateni Prabu Kala Sereng. Prabu Kala Sereng ki sing nyolong Dewi Waradrupadi. Berarti ketemu Dewi Waradrupadi. Heeh. Nang ndi? Nang akeh kuwi. Waduh. Akeh iki ulo, iki tumuli ae. Weh. Bok sore mau kan. Ya ini kok ngetokke bahan tumuli. Tumuli apa? Wature nemu ning kali. Iya. Antil mudar. Sing tok ngundeleke nganu sapa? Dewi Waradrupadi. Heeh. Ambok ditokke. Gusti Waradrupadi medal Gusti, niki pun paripurna lampane Gusti. Darak tenan to aku ki wis batin kok. Ana ratu kok rupane kaya tempolong. Mula terus tak goleke mungsuh Gareng karo Petruk. Wah iki sumbere iki. Nek ora ana iki aku tetep tekan sesuk sore dadi ratu terus lho, Tru. Ha ya ora sesuk sore lakone wis ganti kok. Tau jujuke dadi ratu. Semar, kula rene kok. Pripun? Anakmu wis mandel ora. Malah mung diajar karo Semar. Ketoke tresna ning plak-plek saking tresnaku karo kowe. Werkudara. Oh. Rene kok. Piye? Sing dadi ratu mau sapa? Ah ora ngerti. Sing lungguh ning mburi Dewi sapa? Bagong dari ratu. Heeh. Lho ora basa. Awar mateni aku kok. Mau saiki wis ora. Sumpah. Yo, ora. Aku tresna karo kowe. Aku ya tresna karo kowe Dewi Werkudara. Ndasmu. Aku lanang duneke Dewi Werkudara. Syukur kapokmu kapan kuwi lara ora, Gong? Ora. Aku isih ampuk. Sisa-sisa kampuk aku isih kok. Wah, iya syukur. Bagong aku njaluk ngapura. Ora apa-apa. Mboten apa-apa. Iya. Niku dite ajeng tiba niku Endi? Iki apa piye? nek tak gawakene ndak disaur sapa. Udan. Lagi dituduhke wis disaut. Syukur Bagong kowe iso gawe srana kundring Nyai Waradrupadi. Nggih. Nggih karang sedaya menika ming dadi lantaran kok, Gus. Iya, Bagong. Tur wonten ing salebeting cariyos menika janjanipun menika namung gegojekan kemawon. Ning salebetipun gegojekan samboten-botenipun boten ketang sekedhik. Wonten ing lampahan menika mesti wonten pitutur ingkang sae. Lah pituturipun dipun pendhet